Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning era pandemi COVID kaya ngene iki sakjane jarene dokter Tirta obate COVID ki opo to? Obate COVID iku gampang. Mangan, turu, kerja. Mangan, turu, kerja. Mangan enak. Iku obate kanggo njogo kesehatane dhewe ben kekebalan tubuhe dhewe iku iso nangkis virus COVID iku. Nah, tapi piye carane dhewe iso mangan enak nek misale dodolane dhewe onone prea-prei kaya ngene iki. Diharapkan dodolane iso tetap jalan walaupun digilir, ben roda perekonomian iso tetap terus berjalan, rakyate iso mangan enak, iso kekebalan tubuhe iso terjaga sehingga ora kena COVID, ora ketularan COVID. Muga-muga Indonesia bisa segera keluar saka pandemi COVID ini. Salam seduluran selawase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.